dikon mulih ya randang mulih-mulih. Wis hawane sumuk. Duwe bojo ya marake hawane panas. Penake po tak tinggal turu sik ya. Menawa aku turu atine iso ayem. Wong ya duwene kaya ngene kok. Omapan ya ngene jero kono ge ayo. Moh. Jaluk kopi. Ya iya. Pengen kopi ya gawe dhewe kono. Ya? Yeah. Gawe dhewe. Agate iki aku teko. Gaweke kopi kok. Bukan gawe dhewe. Lah kopine nak ya isih to. Isih. Ning gulane entek. Ya iya tuku. Tuku sing nggo tuku apa? Kok ngeki dhuwit wae ora kok kon tuku. Masak duwite wingi ya wis kita. Duwit wingi sing ngeki pira? Lah nganu gaweke tes tawar ya gelem. Njodo yen ora kena gula. Gawe dhewe. Eh dhewe meneh. Iki ngapa to nyinyi wong gure ngono kok nesu. Nganti ya wis mulih lho. Nyi blorong apa piye? Ya ngene lho, Dek. Dek ingi apa piye? Kok angel men to omongan karo kowe iki? Wah. Ngene lho, Yang. Yang kakung apa piye? Ngene lho, Yak Suyak. Kok dijak omongan kok angel ram. Pas mbuh. Wayahe apa? Yo iku dene ngerti kok lho. Aku wis nyambut gawe, mulih nyambut gawe yo gen supaya nek aku iki ketok semangat meneh iki. Lah iya lah. Piye ana lah? Lah piye to karepmu iki piye? Ayo biasane to nek nganu. Oh. Alah gayamu ini. Ya biasane lah. Dek. Apa to, Mas? Oh, aja bojok-jokke. Ah kesenengan sing ning pojoke lho. Ngawure. Ya sing ngawur ki kowe. Nih. Pa. Lho, yen perkara mau mbok ya aja dimasalahke nemen-nemen. Wong aku ki ning kono ki ya mergo aku ki dukung karo sing nalon ke Demang. Ya saking kowe iki sing kandhanane angel. Saiki kowe mbok rewangi padudon kaya ngono kuwi oleh-olehanmu apa? Lho. Lah nek yen calone kae iso dadi Demang, engko bakale rak aku kepenak to iso nggo seneng karo kowe. Ngono lho. Mosok ngono kok dadak kok gawe nesu to, Dik? Pokoke aku ora setuju. Lah ngopo ora setuju? Ya ora setuju. Wong barang ora ngerti tembunge kaya piye dadi gegeran kaya mangkono. Ya yen perkara kuwi ora setuju ya wis ora usah dipikir sing penting yo wayahe ngedu areng kaya. Ngedu apa? Ya adate lho wis angurutan bareng kok kowe iki. Oh, kowe ndek mau ki ngode yen udan riwis-riwis kuwi kowe njaluk. Lah ya iya ta, nggo semangat lho. Kowe ngerti tembok kae? Ro. Ya kono usek-usekno kono. Iyuh. Lah kok diusek-usek tembok iki ora ya blubu kabeh kowe iki ngawurmu. Ini yen kowe njaluk apa-apa tak ladeni. Ah, ya ngono. Aku gelem ngadeni kowe. Lah ya ngono lho, Dik. Ya ning ana syaratte. Syaratte apa? Syaratte kowe kudu pandamen karo bosmu kae. Anu sapa? Anu Kertopati no. Kudu damai? Ya iya.
Karo wong-wong kae? Ya iya. Lho ya aku iso lah, kono ya ora mungkin gelem kowe iki ya. Ya aku ora piye carane, pokoke kowe kudu berdamai. Alah wis ora usah digagas to, Dik. Ya kok ora digagas piye to? Kuwi ora masalah sepele lho. Wong yen kahanan ana apa-apa karo kowe sing rugi lak ya aku. Ya neng kan bakale kepenak to. Bakale kepenak wong do ngerti. Kepiyene? Ayo to aku iki semangat ngono lho, kok aku tak budal nyambut gawe meneh. Pokoke aku ngejokke syarat kuwi. Yen kowe arep manut karo bosmu kono, kowe nglawan karo aku wis tutup-tutup. Nggih. Mau saka ngarepan tak sawangi loyo suntrat-suntrut ora duwe daya blas jan ono apa kaya eluke ra sida iki wis dadi gedhe perang kudu dadi malah kowe loyo nek kurang jamu omong tak kei jamu waduh iki mumleh walalah pripun to sampeyan iki ngeten lho Kang nek tak wakili yo. Curhatanmu tak wakili. Ingatan, ki umpama lho, umpama peranganmu dicukupi ngoten pripun? Piye? Dirampungi. Kowe iki omong apa nglindur? Perang iki kudu kebacut wis dadi. Nek laren aku isin wirang. Tahun demang kok mundur, ngono aku kalah kok. Ora sah dutang duting. Nggih. Nek jenengan tutuke kula iso ora iso mboten melu. Nggih, aku ki wis ngragati kowe. Kowe njur kowe njaluk leren bet. Perkara niki apa? Lah niki, niki sing ajeng kula critakke. Omong-omong. Niki sampeyan ampun nesu lho. Critane ngeten. Riyen kan peperangan. Kula disusul bojo kula. Ngerti? Mboken mungkin. Nah, wiwit dina niku bojo kula niku wis ora tau gelem jatah. Ora rekoso to kula, kamangka wong perang niku kudu. Lho, ora mung bojomu to? Apa kowe ya ngono? Nggih, kula perkarane mung kuwi. Nggih. Dene peperangan iki cek dibacutke. Kira-kira 5 tahun kula ora iso awur kalih bojo. Bayangno. Pripun ngaten niku? Ning aku rasa damai. Aku rasa damai aku damai berarti aku luput aku sing salah. Ning saged mboten saged nggih pun dirampungi mawon perang niki. Kula ya mergo tresna kalih bojo kula. Ning kula ya ora iso ninggal sampeyan. Mulane jenengan niku monggo to dirampungi mawon perangan iki gelem aku leren ning akan kon njaluk ngapura aku gelem yen dheweke njaluk damai karo aku teko karo aku tak damekke angel tenan tuturanmu Kacau. Pinara.
Gol, lega mriki. Gelo. Sik to. Sampean kok gelo kuwi gelane nggon apa? Aku lek tas lara. Karo bojoku malah ra patek kangge. Iso beto. Kamu kok aku sik fungsi lho. Lah nek perkara niku ra ya ora perlu digowo rene to. Niku ra perkara sampean pribadi to. Niku lak penderitaan batin akhir kula niki lak menderita to. Oh, nggih bener niku. Wong sampean nang kene iki minangka sesepuh penasehat. Nah, dadi ana apa-apa ana ing kampung kene iki sampean sing kudu kekandhan. Bajane ngoten, kudu kula sing menehi kawruh-kawruh kalih. Lah kok sampean iki malah gresula sik. Ha nggih gresula to. Ha niki iki cara perang. Niku lho rampung. Lah niku ajeng rampung pripun wong kula gawe gelok. Gawe gelok wong omah niki lho. Oh perkara. Lah saat ini kula diwangi nyambet gair ro wengi awan bengi ndas iki sikil-sikil nggih sirah. Iso jungkel jempalik. Umpamane ngono kuwi. Oh, oke, oke. Nah, kuwi tak umpamane kaya ngono. Lek ning omah cet ora nek apa-apane piye? Ora ngono. Sampeyan iki apa sing mampu apa piye? Lah, aja ndelok kesinge. Lah yo nek ujute sampeyan kaya ngene kok yo cek murtah banget. Ijeh karep iki sing gedhe aku iki. Oh, sing gedhe ring 17 kok ya. Nek niki nganu kok nggih. Kok dongklen tuh kabeh iki ngopo to? Nggih, ngeten lho. Kowe iki kudu sing semangat. Iki cara tarung. Iki durung rampung. Nek kok marah dong klumpuk perkara semangat niku nggih semangat. Kula kalih kanca-kanca niku ya pokoke ora mundur, tetep maju. Nek perkara kurang prabeya gampang. Loh, ndok. Mboten perkara niku. Nggih, sami kalih jenengan. Niki enten problem, enten nah. Masalah. Masalah apa? Liyane enten masalah niku. Apa uang-uangmu direbut karo wong-wonge lawung? Mboten. Ngeten lho. Niki tiribane awake dhewe niku ben dina gegeran terus. Pripun nek misale kula sak kanca terus jenengan damai ngoten pripun? Mergane napa lek mboten damai iki dampake ngeten iki. Sik. Iki kok ado saka lekasmu mbiyen to? Mbiyen ki kowe sak kancamu kuwi ngoyak-oyak supaya aku melu nyalon. Lho nggih. Apa wae bakal mbok ujuti, bakal mbok belani mapan sing perlu aku kudu dadi Demak. Nggih. Lah ning bareng saiki kok malah kowe ngajak damai iki terus kowe dasarmu apa? Lho, ngeten lho. Genakno sik. Lah niki masalah ini ku terus tekan ngendi-ngendi le. Masalah apa? Lah sakniki nggih padha ya kula. Kula nek digagas e. Nah, dimoki karo bojo kok pripun? Nah, ya bener to. Lah kok ora dijatah? Wah, ya. Lah terus perkarane apa kok nganti disingkur? Nggih. Nah, oten. Njaluke bojomu. Nggih, nek umum ora gelem damai, nggih boten diwai. Nggih. Monggo sing jenenge suwargane wong omah-omah. Kuwi nalika anggon tresna karo bojo ra ngono to. Lah nggih, nek bareng kowe ra di wene bojomu terdong klumpuk ngono kuwi. Lah pripun sing ajeng semangat? Semangate pripun? Semangate kan ya ilang. Jane iki ora wong kowe. Lah terus aku ki yo ngono padha wae. Lah ra iya to. Ning saiki yo kuat-kuatan. Lho, kuat-kuatan pripun? Lah semangate nggih mergo niku nek tanpa ngoten yo pripun lho jenengan. Nah. Ning terus kudune aku damai ngono. Iki tadi ngeten mawon. Solusi sing penak ben padha ngrasake ben padha marme. Saiki apa to gunane padha perang antarané kanca karo kanca, dulur karo dulur. Kabeh iki lah bangsane dhewe iki to. Ning lek iso sampean damai, lek damai niku dampake positif. Kowe ngerti apa ora? Iki harga diri. Nek nganti aku mengko damai njaluk pangapura, mesti aku dianggap kalah, aku dianggap kleru, dianggap salah. Kuwi sing aku mau.
Lah sedikit harga diri apa Pak Dewi menderita ngeten iki. Kudu diperhitungne. Wong kula niku sak ora-orane ya penasehat sampean, malah ora-orane kula ya tim sukses. Gitu. Kudu nyukseske sampean ben menang. Ya wis ngene wae. Nek pancen kowe sak kancamu njaluke ngono. Tak turuti. Ning aku mengko mau ngomong. Arek nek kowe iki penasehat. Nah, sing ngomong sampean. Ning aku kondisi ing njaluk ngapura, aku ngoh. Oke. Ya. Jenengan. Ah iya wis. Jadi alun-alun wae. Oke. Ya. Ya wis. Sesuk. Awake dhewe Pak. Sing penting damel lho nggih. Nggih. Ora damel aku mundur aku. Mohon pamit. Aku ora maekani. Seminggu wong duwe karep pengen jadi pimpinan iki kudu duwe watak utawa sifat sing tegas. Ning yo ora kanthi cara gegeran ngono kuwi mang. Ngetokke watake wong tegas iki ora kaya ngono kuwi mau. Lah. Sing kowe ora ngajeni aku ning sak ora-orane wong aku iki yo sih dadi Demang. Ngono. Dadi kowe kabeh yo ora ketang pipi yo kudu manut. Apa sing tak kandhake jalaran kowe ing besuke dadi pemimpin. Lah ya ngono. Ah, bener. Nah, iya. Pancen kudune ngoten niku. Kajeng kula niku lek iso lho nggih. Apa to gunane padha padu? Lah, apa gunane padha penggerengan wong kuwi kanca-kancane dhewe. Gitu toh? Ora nek kowe yo kula wendah wargamu, kowe yo kula sing dadi pimpinan, sapa sing dadi Demang kuwi so jawab ni wang akeh. Nah, iya. Okay, saat niki ngeten Pak Demang. Yeah. Kulo manut sampean. Kowe manut. Yeah. Kowe yang ngono. Pak Demang. Hmm. Yen kulo niku yen pun maju, iku tu maju. Ning nek perkara niki saged dirampungi, kulo manut mawon. Nah, iya. Saiki nek kabeh jauh wis nenggono, ya. Wis nenggono apa sing dadi kaluputane. Mula sok yen ngenekne pilihan Demang. Kuwi wargamu karo wargamu kabeh ya ben do rukun. Dadi bar pilihan iki ya ben ora eneng regejekan utawa geger, ngono. Saiki kowe gelem rukun ora? Gelem neng nek kon disiki njaluk ngapura moh. Lah kowe, kula nang dadapan pun kondang. Sugih, kula kan njaluk ngapura. Wah, wirang, wirang banget. Kowe kan njaluk ngapura sik moh. Wirang anggenmu. Mergo kanggomu wirang. Wirang banget. Pun kepatut kepesek. Kowe ya ngono. Harga diri iki Demang. Nggih. Dadi lek kowe njaluk ngapura dhisik, wegah mergo harga diri. Niki harga diri nika sugih gitu. Ya iki. Iki rebut bener to. Akhirnya rebut bener lah dadi salah kabeh. Iki jane ora perkara sapa sing gelem njaluk ngapura lan sapa sing gelem menehi pangapura. Ora perkara kuwi jane. Angger kowe iki mletik pikiranmu ya. Besok jadi pemimpin ini kudu iso bijaksana, ngono kuwi. Jadi ora perkara kok. Kowe njaluk pangapura jur kowe iki merosot harga dirimu ya ora. Ngono. Dadi wong salah iki saleh, ngono maksude. Oke, ngono ngono. Heh. Nek rene sing gelem rukun, nggih. Engko kabeh do takon melu aku kompak lho. Lanang-lanang do dicepetke lawang. Kanggo cepet lawang iki ya. Tak turuti. Dijine niku le Pak Demang. Tak turuti. Ki Demang. Kula gelem njaluk ngapura. Njaluk ngapura ya. Wis sampun ya. Ampun ngoten kok sampean niku. Ya salaman ngono kok ya. Wong padha-padha Demange kok. Njaluk ngapura. Tak kandhani.
jaluk ngapura iki kudu lahir batin, iya toh. Ngoten lho. Kanthi salaman, kanthi sing sopan, sing santun. Lha rene kaya ngono iki piye? Sampeyan iku menehi contoh wargane sing apik ngoten. Ayo dicontoni kono. Ngene lho. Contone iki. Niki ora kok perkara gengsi-gengsinan. Mergo kula ya butuh bojo kula. Kayak sing biru modele kaya anu kae, janggal rene. Apa? Aku jaluk ngapura. Yo, coba baleni neh. Yo. Atemu. Aku rumangsa salah, yo gedhe pangapuramu mergo aku pengin kawula kuwi yo. Akur ning gone. Desaku gak dapat. Yo, yen ngono aku yo njaluk pangapura. Teknik kabeh perkara wis rampung. Yo, aku lan kowe apike sabdamen wae. Lho, elu iki kok. Apa? Lho, elu.